lamun memang masih belum percaya, bro ngomongan jaluk kayak apa supaya kakang bisa yakinakan kelaban seliramu doayu. Jalukan yang ngomong karo kakang terus terang ya. Orang jaluk harga benda kakang. Lantas sing dadi tuntutan? Sing dadi tuntutan. Ya. Pengertian dan kasih sayang. Cuma tuan kakang. Cuma ikon doang. Iya. Bakal jadi bukti dan kenyataan raya. Tapi sampeyane uga kudu setia.
masih belum percaya. Durung percaya. Apa sampean bener tresna? Supasra ramas jiwa lan raga. Sumpah batine kakang doayu. Lamun kita wong loro ketau jodoh dadi sawiji, pengen gawe bahagia ning saliramu. Iya. Sumpingaken ya rayu. Kakang beli bakal bohongan. Oh iya. Yen bohong kakang, sumpah edan. Apa semene sayange jaluk apa bruk ngomong abai.